Halo Kang Mas. Oke Dik, Ya, penyanyi alhamdulillah. asli saka Solo tadi carane penyanyi kuwi carane anu ki madolke. Madolke. Berarti aku ya madolke ya. Madolke, Mbak. Sampeyan iki di Sawang kena dhisik ya. Dhisik piye? Dhisik ning saiki dadi larang kaya pit motor kuwi lho. Heeh, nek umpama Nek dhisik iki kowe iki pit motor Vespa lawas kae lho, Mbak. Vespa. Sing lampune bunder kae. Heeh. Nyun sewu nggih, Mbak. Heeh. Nek nggon Pasuruan iki nek diwastani kan lampu ngarep kae. Iya, lampu Nah, ngarep. banjur tangan kiwa kali tengen iki Kiwa tengen apa? Setange. Setang. Gini gelungan niki amit-amit mriki speedometer, Mbak ngene iki. Speedometer. Lah banjur mriki niki Ngendi? niki rating, Mbak. Sing ngendi to, Dik? Kan Sing Lah niku rating, Mbak. Nek wis dimodif. Nek riyen nak ratinge tipis-tipis. Gandeng sakniki wis dimodif ora percaya kok kolek kae. Berarti gede. dadi gede. Heeh. Dadi dimodif nggih. dadi baru. Baru lah mriki niki Nah. saddle. Jadel. Mriki knalpote, Mbak. Knalpot. Lah iki siji, Mbak. Siji lah angel. Goleki adae busi, Mbak. Sing angel. Nggih, matur suwun, Mas. Bos kok ngene bosku. Malah kandelmen ya, Mas. Iya no. Lah iya. Bose yo. Dian. Tak wacake sik. Mas Pentor, kami request lagu buat Mas Manten Mempelai Berdua, Kelinci Ucul. Kelinci Ucul. Yang kedua Suketmu Teki. Kok suketmu teki to ya? Ya bener teki nek aku kriting kok, Mbak. Dari Bos Sarno yang punya Moncong Putih. Semoga Mempelai Berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dengan bonus Tindih piro, Mas? Lha akeh men ya, Mas. Larane bose Moncong Putih kok glondok. Untal-untal. Alah lah, kalau ling lempit kok ya diuntel-untel kok ngono ki jan. 150 telu. Heeh. 153. Ya ganjel ya, Mas. Ya ora apa-apa, Nduk. Sing baku ki ning Mbah jane ora sang ngene Mas Sarno. Ayo peke Aku peke ora nganggo ngene iki lho. Nek batu ya ora apa-apa, jane ora sama mboten mawi ngeten iki lho. Jana Tenan ora sanggo dijoli rokoke gelem lho, tenan aku ora. engko golek tambah ya, Mas. Iki diaturke, Nduk. Golek kancane. Spesial bose sik iki ya. Nggih. Suket teki ndak apa-apa, ale suasana. Iya. Kita berbagi matur nuwun paringi bonus. Wah, sanggo tuku kathok jero ya, Nduk. Kabur. Kabur yang milih rene iki. Kabur kok ya nangis ser lho pas. Ya dikasih lagunya Suket Teki ndak apa-apa. Gue yo ono sing arep ngaturke penyumbang lelagon, Nduk. Nggih. Saka keluarga Bapak Mandi nanti habis ini nanti Mbak Umi gitu. Iya. Yuk, coy. Sebuah lagunya Suketmu Teki.